Ladin solihin ya ulah. Jadi tungone anak-anak sing soleh niku insyaallah niku gampang dikabulne dening Allah Subhanahu wa taala. Lah carane soleh pripun? Yo termasuk soleh niku ngabulne wong sepah niku soleh. Kunci soleh niku. Lek wong duwe ilmu, ora mesti iso dadi soleh. Tapi lek wong soleh duwe ilmu utawa orang duwe ilmu niku iso dadi soleh. Insya Allah. Wa sholli ala Muhammad. Wa sholli ala Muhammad. Jadi haji badan iki pokoke jenengan sedaya sing biyen nang donyane apa maneh nggih bojo-bojo warisan-warisan pripun carane pun to jenengan haji akan badal Bapak Ibu jenengan sing dereng haji insyaallah itu dadine tambah rezeki mboten nyuda rezeki. Jadi kok jenengan nyodakone bondo sing wonten teng donya titipane Allah kok jenengan wis rumangsa wawa wis kecukupan pokok jenengan sedakone niki iso dadine bali matule dhateng kula panjenengan sedaya insyaallah luwih kata luwih berkah lan luwih tebak kalian rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, jadi tentunya niku apapun yang terjadi sing paling utama malih serawunge tak baleni malih serawunge kalih tangga lan dulur sing apik nggih. Lek duwe tangga, duwe dulur sing nek sekitar omah niku luwih kok utamane daripada dulure jenengan sing manggone ning adohan. Nggih napa boten? Pun kok jenengan kunci wis. Pokoke dulure jenengan, tanggane jenengan, kancane jenengan sing urip teng sekitare jenengan 40 omah sing wonten teng sekitare jenengan niku langkung utama daripada jenengan duwe dulur manggone ning adohan. Paham apa boten iki? Berarti apa? Permasalahan sing paling sepele mawon. Nek jenengan gampang-gampang tangga walaupun jenenge tangga ki rena-rena. Enek tangga piye? Nggih napa boten? Terus enek tangga sing piye-piye ning awake dhewe wonten apa boten? Wonten, kok kenyataane awake dhewe. Ini apa-apa ya ben menunggal itu teng donya rena-rena padha-padha irungi bangir enek sing bolongane ombo enek sing bolongane ciwun enek sing ambekane ngosrong enek sing ambekane kalem-kalem enek sing dhuwur siji putih siji ireng enek sing siji lemu siji kuru enek sing siji sehat enek sing siji ora padha menungso niku kabeh ora enek sing padha mulane serawung nang sekitar mlumpuk teng masyarakat ngeten iki nggih kula nggih jenengan teng dusun mriki sami mawon. Kenapa nopo? Pasti ada gesekan. Urip tetangga, awon tangga niku mesti wonten gesekan. Kenapa lek boten wonten gesekan ora urip nggih karo boten. Mobil niku enek gesekan niku malah dadi uripe mobil mlakune mobil mergo seker ya sek ngoten. Ngeten lho, Mbok. Jadi seker niku coba-coba akhirnya mobilnya mlaku. Karena apa? Ada gesekan-gesekan. Karena Allah dawuhi, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Allah niku nyiptakne manungsa teng donya niku rena-rena. Rena-rena ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin nek wong lanang wa unsa lan wong wedok. Min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban beda syu'ubane wa qabaila beda sumune beda wilayahe beda bahkan agamane kadang-kadang yo beda tapi gawe Allah lita'arafu supaya kompak beda ora apa-apa ora padha ora apa-apa sing penting ora beda nih jos oke sing penting beda nih. Dan tadi kadang-kadang yang tadi buat nasi parkirin ngemai Yuja, Yumi, Utun, Yusri, acaranya yang gini Pak Sir. Orang-orang enak-enak kok kadang-kadang kok kesot, kok bulu-bulu klosen yang tadi kok kadang-kadang ngopi yang main sandingi omah niki, kok kadang-kadang jadinya atusin yang gue pokono. Jadi ngoten niku tanpa kita ketahui. Dan jenengan lo yang ngoten wayah harap mantu anak, wayah harap nyunatnya anak, wong kenyataannya anak lahir kawan juga kan repotnya tangga kok kita apa badan? Enggak. Kiai ra nyapo-nyapo diceluk diundang kok nyukur. Bidan ora nyapo-nyapo turu tengah wong itu dodo iki kok ngewangi brojolne anak nggih napa mboten? Nggih, kabeh mesti repotne tangga. Arep mantu repotne tangga. Dilare buang kok jam 3 subuh sing jeteng ya pangga. Tangga, dong napa mboten iki? Lah tangga niku kopak sing sae
Walaupun kadang-kadang yo rada anak-anak yo bet, koyo ben kula yo padha masalah masuk kok. Mungkin kula malah nemen. Muga-muga mriki muga-muga masyarakate sae-sae. Kula kusnuzon muga-muga warga mriki, wargane jenengan sekitar ngasih hadir iki muga-muga yang ingkang golongane yang ingkang rombongan derek-derek tindak lampahi Kanjeng Nabi. Cuma yang utama napa dawuh Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Mulya niku mungguhe Allah wong sing takwa dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya mulane napa omong kok berbondong-bondong golek takwa, golek kekuatan iman. Ini yang sekitar kaya mungkin pulau ngeten niku kadang-kadang yo reno ben apa-apa. Karena lek pengen adem-ademan, lek pengen anyep-anyepan, lek pengen ora enek masalah manggone nengku. Bulan. Nah, pokok jenengan pengen adem, anyep, nyantai, nyetemos, ora enek masalah, bengok juga wale koprol karepmu manggono neng kuburan. Ora enek engko mayit kok bengok, kowe nggonku kowe aja gegeran, ora enek. Pomo nungul siji ngene jenengan mesti mlayu masalah. Tenang mungkin nenek. Bahkan toko mulo kene wong tuwek lurus ge tak critakne kok. Awit enom sampe kok sepuh kuwi nek wong lurus niku. Geger udah sampe selamatan kuwi digo jejer. Nisih gak gelem ngedang-edangi. Dilalae wayah ninggal niku meh bareng. Ninggal meh bareng niku dikubur jejer. Niku yo nenek tukaran niku. Toko saiki ora enek critane Mbak Kai karo Mbak Kai gowe kan gelem nang jero kuburan boten wonten berita. Dan berarti apa? Pokok menungso sing urip pasti duwe kelakuan sing beda, duwe tingkah sing beda. Tapi muga-muga tujuane iso padha golek ridane Allah lan ridone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Nggih, iki wong tuwek sing paling waduh, iki sowan akeh lho Mbak Sir. Kesucian. Jangan lah nyamoni campuri tambah ono, Mbak. Masuk aja ora usah iki kowe. Shallallahu alaihi Nabi Muhammad. Saiki sing jenenge sinten lak selamat, manut jenengan kula jenengan maju lak sama, jangan maju lak sama, jangan maju. Iki Pak Pur enak ora Pak Pur? Dewi ini Pak Slamet. Darmatan bojone Yutun ini sinten? Pak Jarwo karo Pak Kuat. Ini lucu dari kok. Jenenge Yutun kabeh loro, siji bojone Jarwo, siji jenenge Kuat. Assalamualaikum Pak Slamet. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan wau rombongan yang pinten? Yang kali doso. Lanange pinten? Tunggal namung kula. Ngajeng. Ngajeng. Jangan manggil langsung ngomong Terus kalau kaya bebek aneh siji. Oh, aneh itu ya Allah, sehat-sehat tak satu nggih. Alhamdulillah sehat walafiat waras. Waras. Saya kira sehat kira waras. Buat sahabat jenengan begini asal sinten iki sing dipanggil jenenge sinten. Nggih. Nggih, cepet nggih. Monggo. Lho, lungguhan iki lho. Monggo, nggih, sampun dengan benara. Niki ingkang rondo sinten maju rondo. Maju. Rondo sepuh maju, monggo rondo sepuh kok maju kok. Maju. Malih, Mbak Rondo. Nggih, monggo. Mosok sakmene kere nek si rondo iki. Wis ana sing duwe kabeh sakmene kere. Oh kae enak luru kae. Ayo akeh-akeh. Oke. Pinten kae pinten iki. Kita Bang. Ayo Bang. Isi rondo. Alhamdulillah. Sing sepo-sepo. Nggih. Ya Allah. Nggih, Bos, mawon. Tinggal. Nggih, monggo. Monggo rondo. Monggo amin. Wis ra tuwa taksir. Monggo. Alhamdulillah.
Loh, ini maju loh. Oh, tak kira lah rondo gitu bang. Anu, tidak dari goblok. Nih. Oh. Dengan doa dulu nggih, keluarga saling siji muga-muga dados warga ingkang barokah. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kalau hormati, sepeda balik, doa pangestu, berkati labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Muga-muga diampun sekawan ingkang nembe dipun badali hajinipun kebak kali rahmat Allah dan kebak kali syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mugi-mugi keluarga besar Pak Sir dalah ibu putra-putranipun lan putra wayahipun dengan dongane sukses donya lan akhirate, mulya donya lan akhirate, bahagia donya lan akhirate, lan tambah dan muga-muga kebak kali rahmat Allah dan dosaken piantun-piantun keluarga ingkang saleh lan salehah di dunya hatta akhirah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Shallu ala Nabi Muhammad. Monggo sedaya dipun aturi jumeneng kaya biasane zikir bareng donga bareng. Amin zikir. Sambungane ku
sampai Allah itu milik kula jenengan penyakit karo wabah karo masalah keluarga ini digawe budak-budak keluarga ini digawe menangani mungkin digawe soro aja sampai muga-muga Allah milik kula jenengan karo rahmati Allah karo keindahan karo rahmat karo kebahagiaan ya Allah ya
tempat kita sedangkan awak ini gak bisa berpuasa sampai lorong bisa foto situ awak itu jalur aku ya Allah la ilaha illallah balas dengan doa balas sama doa balas sama doa ini pada dasarnya kita oh bapak kita ibu kita tentunya di sampun saka ampun panjenengan siksa nalikane
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أن محمدا رسول الله رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا ورسولا ربي زدني علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين الله الكافي ربنا الكافي عزتنا الكافي وجدنا الكافي لكل كافي كفانا الكافي ونعم الكافي الحمد لله والشكر لله ونعمة لله بسم الله وفي الله ومن الله وإلى الله وفي الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سألتك بالاسم المعظم قدره سألتك بالاسم المعظم قدره بآتين أهوتين زلزلوتين وهلهلة سألتك يا الله يا الله يا الله يا غفار عفار وتوبة وبالقهر يا قهار خذ tahayala sampai terbaca kan hati ini, putrone, buat yang sakit, sakit sehat,